lali sesuk nggarap tugas kan ana tugas. Iya. Loh, Nana, kok ngapunten kan ana botol sampah. Nana, menawi sampean becal botol sak nggon-nggon punika suwulan. Kata sangat. Mula aku ngelingi sampean nah supaya aja buang sampah sak nggon-nggon. Oh nggih pun kula tak boten becal sampah sak nggon-nggon malih. Mula Nana, ana sing sampah non organik lan yen kulit gedang, jadi ana ing sampah organik. Oh nggih nggih. Ayo kanca-kanca, padha buang sampah wonten ing panggonan